Nggih to, Mbah. Jenengan ngrasa ngoten nggih mboten, Mbah? Iya, bener. Oh, dandres. Ora apa-apa, sempaku tak cantoli genteng. Aduh. Tak jiko. Niken Salidri sapa? Aku yo dalang yo iso. Iki Mbah Hanom, iki Pak Bagong, terus kae Dek Bayu. Kembali sodi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijeng dalu, Nger. Nggih, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbah Nggih. Mbah Hanom. Amin, amin. Dijeng dalu. Panjenengan sehat, Mbah? Amin. Nggih. Alhamdulillah, semoga sehat selalu, panjang umurnya. Amin, amin. Semoga awet leh momong anak putune. Amin, amin. Mugi-mugi niken saged nderek jenengan terus. Amin. Amin. Jenengan jangan sakit. Nanti nikennya sedih. Aduh, aku malah ternyuh, Nduk. Bareng ngatur kaya ngono. Mbah, Nggih. aja sakit. Insyaallah. Nanti niken nangis gimana? Enggak, anu Simbah ora loro kok. Yang Simbah sakit, sehat. yang sakit biar Mbah Gareng aja. Kan Mbah Gareng kan ndak soro itu. Nek Mbah kan dalang itu melek sampai pagi. Kalau Iya. Mbah Gareng kan ndak. Ndak Mbak turu Gareng anu kan, nek muni ya ora ngarang nek sasi apa lagi muni garenge pung. Gareng pom. Wah, aku ketoke bae karo putune. Wah, klop. Wah, kalau lu jangan bicara yang macem-macem dong. Kowe tak kandhani ya Mas Gareng. Non. Putuku si Niken. Niken kuwi oleh derek Simbah ora mau saiki tok kuwi Nggih. jaman isih SD. Indil-indil. Kalau tak kono to ora ngandel. Kowe dereke anu Mbah bae Hanom. bae Ya, dereke bae wiwit umur piro kelas piro? wet cilik sak cindil kae. Ket kelas Ora 2 SD. Ora kuwi turunane Curut apa jenenge kok Cindil ki lho. Ya sik inil-inil kae kok. Cek Kelas kelas loro SD. 2. Kelas 2 SD saiki 2 SMA. Wis tau derek Mbah Hanom. Sudah. Ya kowe iki ora ketang sithik Mbah Hanom ki ya nyawabi marang kariermu. Mula ya ora ana salahe yen kowe tetep derekke Mbah Hanom. Ya, ya aja mung Mbah Hanom tok, ya Mbah Bagong barang kuwi. Iya, kok Mbah? Loh, lah kuwi adike Pak Hanom ya, Mbah. Kowe Aku ki anu, apike iki aja Mbah ketuan. Om Mah. Diki. Emah, Emah. ora. Kok emah ngapa? Ya kan nenek urutane. Nah. Iya, Bang. Iki Mbah Hanom, iki Pak Bagong, terus kae Dek Bayu. Kembali sodi. Lah, Malah urut, Dek Bayu. urut, Mas. Aja Dik. Ya, Mas, Aja kok. Dek Nani. Yo Mas Bayu. Wah. Mas Bayu ke mau sempet tak prank lho Pak De. Napa? Jam 10 lah kok ngirim Sherlock toh. Lah terus jam Ya kan? 10 ki lagi ngirim Lagi Sherlock. ngirim Sherlock 10 bengi iki. Lah kok jawabmu piye? Lah jawabku kan lek ngirim Sherlock kan yo mbok ket mau awan gitu. Lah jam 6 ki aku ki wis tekan kene Pak De ceritane. Jam 6 sore kan wis tekan Tekan kene. kene. Terus aku jam 10 lagi dikirim Sherlock aku yo ngomong lek aku rong budal ngono. Oh iya bener kesalahan dia kamu manfaatkan banget. Lho kowe lah sing ngekeki jam piro? Jam 10. Lho aku kuwi wayangan wis bubar lagi dikeki Sherlock. Lah jare lara kok ya ora tak kabari. Lah jare sing lara ben Mbah Gareng wae. Niken lho. Oh lara. Wong senengane yo. Alhamdulillah Mas Gareng pun sowan, Mbak Niken wis sowan. Nggih. Iki pancen wis diantu-antu. Heeh. Angger nduk Niken dadi bintang tamu ngerti ora Mas? HP iki kaya antene ka lho. Iso tingkat-tingkat, iso rolas. Oh iki streaming kabeh ta? Iya. Anu le nduk Pak De ora iso mampir ngomah iki langsungan ning kene ya. Aku ora iso mampir ning Ngadirojo.
Moko jare diarep-arep lho jane. Pancen sengaja mboten kula ampiri. Wis Mergo diteni. diarep-arep ya diburi-buri aku gelem. Ha iya, wis diteni tangga-tangga barang ya. Maksamu tagih utang lho. Jane wis Boten. wis meh nglumpuk kabeh kari mangkate to ya kan. Ngenteni angkutane dadi. Ketoke Nggih. Mbahmu anom ki Mbah Nom. sajake wis ora seneng tak eloni Piye rasane. to? Piye? Iya kayake wis risih kok ya. Lah kuwi ngono ki piye? Kusik. Ya ora apa-apa ta, ben tak eloni ae. Berarti Mbak Nom ki seneng lek dieloni wong ayu-ayu ora koyo sampeyan. Melu Wes. melu Mbah Anom nganti tuwekmu kaya Darsini ra apa-apa. Wes melu terus. Kok apa-apa nesuwi apa ta Lah jane? ya wong budar ora melok Wes disebut-sebut. ben aku mbok set tok. Wong aku sik seneng dereke Pak Anom kok kowe iso. Loh, kan karek Mbah Anom nyaman apa mboten jenengan balik dieloke kalih anu Mbah Gareng niki. Jane ya ewo pikiran. Lah, Nggih, bener nek ewuh. Ha wong liyane putih karo ireng kok kono coklat kuning dhewe kaya telek. Ha kaya ngono kuwi. Kaya ngono kok Oh, bolong. kaya lele kuning. Jangan menghina nuwun sewu, jangan menghina telek. Ora kurang ngomong Kowe telek. sedina ora iso nelek, bosok wetengmu. Loh, emang aku sedina ki mau rong telek kok. Ndang kono telek nang arep. Rong dina pisan aku. Aku rong dina pisan. Lek sedina pisan wong normal, aku ora normal kok. Nelek ngene gareng malah kaya lele. Kowe Kowe dina rong nelek to. Urung. Sake kae ya. Nyapa? Kae lho sing nemu dhewe. Nyapa? Nganti nganggo pampers. Nelek. Ora sih ngrebuk telek ayo Lah kok sinten jenengane ngomong telek kok. Ayo. Ayo. Manjane. Gedung iki kan kowe matur apa sih karo panjenenganipun keluarga besar dari Pak Dani Srianto. Siapa itu Pak Dani Pak Srianto? Lah kowe iki sing bayar kowe kok. Lho aku teko Mas Bayu kok. Wong makelar to kae. Ora sae. Ngono aku wis Den, aku. Wah ora ben Pak Dani dhewe. Wah jebule lewat kowe. Mboten, aku ki mung menghubungkan Mas Dani ngersake Mbak Niken. Nduk Niken. Apa? Nggih. Mas Dak kok apa kuwi aku ki Mbak Niken ora sampeyan kok. Sampeyan iki jenenge sapa? Gareng karo Niken kok ora iso Aku ora jawab bedake. kowe wong aku jawab Bayu. Aku ora nyeluk kok. Aku jawab Pak Anom to. Aku meneng iki. Kowe iki ngrumangsanono ya. Anu, Pak Dani liyane mriki sing enten wayangan pundi kula tak pindahgon mawon. Halo, nang TV enek lho, ning wayangan lho. Aku nang kene ra diakoni dalang telu. Ngene ya Mbak Nggih, Niken. pripun Pak? Wis Mas. anu arep golek darang liyane. Bener. Aneh. Mbah Warsino. Mbak Warsino Batu. Wis. Bawa seno mboten lho. Ndak dagel sing ora ono. Niki acarane napa? Anu ngene ya Mbak Niken, saka kersane Mas Dani iki tasakuran, ya ta? Nggih. Milad Pondok Pesantren Al-Mardiyah, manuga Haul Akbar Luhur Al-Mardiyah. Nggih. Iki kegiatane akeh banget, kegiatan sosial lan uga kegiatan hiburan sing niate nglipur masyarakat. Lah warga kene iki kangen karo sing jenenge Mbak Niken Salindri. Oh nggih. Ah, kuwi Alhamdulillah. sapa meneh? Liyane Niken Salindri sapa? Aku ya dalang ya iso. Bagian keamanan mau nang ndi to jare? Lah wong dalang telu lho. Seragame Jane putih. jane papat. Suliye Mas Warsino slek. Lho iya, dalang telu iki seragame kabeh putih-putih. Lah sampean kok malah wajahe sing putih. Oh. Iki nandakake bahwa saya tuh seorang yang putih suci tanpa dosa. Lah kuwi enek irenge kok kaya telek cecak nok putih karo ireng kok. Wong ki ora ono sing sempurna. Sesuci apapun orang pasti punya dosa walaupun setitik. Weh, ya hebat. Iya. Mula sesuk neh iki anu konfirmasi se. Apa, Mas? Sampeyan ki nek lewat anu Limbo, Mas Limbo klambine apa? Seragame apa? Ben ketok Menyesuaikan. kaya keru. Lah. Ngerti ra? Kru kok anak sing keru. dalam kono ki TLK. Apa iki? PLK. Telek.
Wah, Ketelek. Den, kok warnane apa biru? Bareng aku nggawa biru, ngerti-ngerti ireng. Aku ping piro ae diblusukke. Lah Sing penting sarwa silaya. Aku tenan aku kok anggere mbok sakiti meneh, aku ora melu kule. Melu panom. Lah kok Bapak ora lunga gitu. ora lunga malah kon ngeroki. Ya nek ora Mas Bayu ya takon karo sapa wong Loh, anak tapi buah akeh sing lho. salah niku gancane Pak De Gareng kok Pak. Lah nggih. Kudune sampean lek wis ngerti sampean bolak-balik disakiti, dibohongi, diapusi, diprank kudune sampean nggawa klambi sak lemari. Lah. Kuwi Menyesuaikan cocok. teman-temannya. Mobil iki dikebaki dandan gareng sing akeh. Oh. Kuwi arep tagapan apa minggat? Tagapan sewengi makan Lah ben sarimbut tok. saribet. Saribet sari Cahayu, kowe matur Pak Dani sik, Gajah. Nggih, matur sembah nuwun kagem Pak Dani, sampun nimbali kula sak rombonge. Mugi Sarombonge nek kaya kerupuk. Bar dodol kerupuk apa piye kok? Oh, tadi Mas Gareng iki dianggap rombong. Lah kowe jejer Mas Gareng. Kuwi ora rombonge kuwi sunduke tadi. Mas Bayu, Pak Bagong kalian Nggih. Mbah Hanom. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin. Panjenenganipun Amin. rezekine kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Ngomong anak putune. Amin. Mugi-mugi tahun ngajeng nanggap malih. Amin. Amin. Mboten damel gareng nggih pun gayeng kok Pak nggih. Nggih. Oh iya ora nganggo gareng wis gayeng ya. Nggih, sampun Mbah. Nggih to Mbah. Jenengan ngrasa ngoten mboten Mbah? Iya, bener. Lah iya. Oh, dandres. Ora apa-apa sing paku tak cantolne genteng. Aduh. Tak jiko. Nekat. Lar juga ki apa ngerti wancine ling nguncake kok. Oh, ora kena wonge kena sepak. Gila nih. Lah salahe sepak kok diucalke iki lho. Wis semen arep dijiko. Wis ngerti wong. Kuwi nek turu ning plafon kok Gareng kuwi nek turu. Maka ngenteni. Ora tau mbah seminggu. Nggih. Iya. Niki nyanyi nggih, Mas. Tembangan, ayo. Monggo, ayo. Mbak. Tetembangan sing klasik. Terus niki enten anu penyuwunan wonten ing ngersake lelagon pepeling. Nggih. Pepeling, lajeng menapa malih? Niki Boko siji ya, Cok. Oke, geduk niken pepeling, Duk. Kene, Duk, sayang. Ya. Kene. Yo. Ayo ning ning kene wae kok. Iki pepelinge. Ha iki ditinting. nyuwun pepeling sing bawa Mas Gareng mengke lagune Mbak Niken. Nggih. Nggih. Ayo rada cepet ya. Niken yo iso lho. Iki Nadianto langgam ya dijogeti ya penak ya. Oh nggih. Dadi kowe kudu joget, setiap lagu kudu joget. Ya. Bayu karo Bagong iki kaya tumbuh entuk tutup kok. Ngene Mas Gareng. Wah iki gonge. Wong Aku Gareng kok trauma iki apa to? Aku ngomong hati-hati Lah kan. iki pripun, Pak? Boten Jebul ana sing ngresake pepeling mau, ana meneh sing ngresake pepeling kadangku taruna Mas Saiful. Oh nggih. Matur sembah nuwun dene kula sak kanca dipun paringi Degan. degan jeli. Oh Degan Jeli Mas Saiful. Dereng komplit kula dereng entuk. Wah, kamu keri kok. Iki sing diwenehi iki trah kok, sing ora trah ora kok. Apa? Lho, orang Mas Saiful iki jek trah. Lho aku ya terah lho. Trahane. Kuwi terhane. Yo Mas Gareng. Oke. Sesuk kambil ya Mas, kambil. Aja Degan. Memang sama aku berut kok iki. Memang krabil Kapil. kaya bajing. Monggo Mas Saiful sak keluarga wilujeng midhangetaken menika pepeling. Rukun Islam. Ayo Pak De. Loh, aku apalanku Lah kuwi. kesuwen kok, Ora, kowe apalamu tutuke. Ma. Ben kowe diarani penyanyi all round. Lho aku anjen iso kok. Sik Mbak Niken, Dalam. Mbak Niken. Bawa pepeling niku rak enten dhewe. Nggih. Nduk niken rak durung tau krungu to? Nggih. Ben Mas Gareng, soalnya sing ngapal Mas Gareng. Ya. Kaya tak kei dalan. Ngene lho. Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya didongake bareng-bareng kagem Mas Gareng Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Man kemtinya kana putih kun istanta serta unta serta latihan Sapa sing bengok sae napa sae sapa? Iki didongake iki ben panjang umur, men lebawa ki slamet. Ayo dibudal. Amin. Lah ngono. Ya. Iya Mas. Todi saking Prawinasis ngeling ana wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe salat kang 5 wektu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakartikan luhur ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya akhirat. Genti saiki anak anu putuku itu, yo. Monggo buka celuk Mbak Niken. Nino, monggo. Wes wancine tansah dilingke wes wancine padha nindakake katon wes tumandang wayahe sembayang nah tapi wajib dawuhing pangeran salat dadi cakaing agama 5 waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing komanina luwih sampurna yen berjamaah tidak mungkar magrib lan nisa cangkepi perayakan tinambah salat sunahe jasabrono iku perintah agama ngeling ana ing donya wong sadelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kapengen besok munggah swarga. Monggo pur. Wes wancine tansah dielingke wes wancine padha hindakake akan muslimake wayahe sembayang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakae agama 5 waktu kudu tansah dijaga hati istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah salat saya tinggal toke tidak mungkar maghrib bisa cangkepi rayokan ditambah salat sunahe sesembrono iku perintah agama
Sampun katur pepeling Pak Lek Sobyung. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bocah niki pancen all-round kok, Pak. Lagu sakniki oke, lagu sing pun riyin nggih tetep disinaoni kalih Niken niki. Ya ora aneh yen duwe kaluwihan kaya ngono putuku marga ya iku ya anak dalang lho Mas. Nggih. Ayo Pancen. takono. Ah, bapakmu dalang, Nduk. Nggih. Bapakmu dalang ngendi? Dalang Kediri. Dalang Kediri. Asmane sapa, Bapak? Ki Degleng Gondo Supono. Ki Degleng Gondo Supono. Ki Degleng Heeh. Gondo Supono. kok Degleng iki? Ayo. Lah nyapa? Ya ki nama populernya Ki Degleng Gondo Supono. Ah, nama asli. Oh, nama asli Degleng. Iya. Woi. Nyapa lo lek Degleng Ya terus ora. mbok kira gendeng ngono. Ya ora nyapa-nyapa. Lah bapakku lek ora tak jenengi, ora dijenengi Degleng gendeng ngono ya ora payu tanggapane. Oh ngono. Makane dijenengi Degleng men laris. Kula Asma Kinarya Iya, Jaba. Oh, Degleng Gondo Supono. Lah ayo dionceki piye, Degleng? Ayo dionceki ngomong piyayi waskita. niki Degleng niku so dene penonton kang nyebut lan mempopulerkan. Ya. Gleng lu glelang-gleleng selagane. Wong Degleng niku mesti glelang-gleleng ngoten. Bener. Nggih mung tekan niku tok Lho, mawon. nak Suponone Gondo ki ambu. Mambu, su ki luwih pono kuwi cetha. Gondone luwih cetha timbangane wujude. malah Dadi, kaya bathang. bapakmu rung ketok ki gondone tekan kene. Kayak telek. Ya ora kok ya. Ya omong kowe dhewe lho. Ya Pak melu ndongake Mas Degleng pinaringan sehat. Amin. Paringi panjang yuswa. Jenenge Niken pancen cucuk. Niki niate wiwit cilik kepengin dadi seniwati ampuh utawa unggulan. Nggih. Ken napa mawon saged mergo niki sing dipelajari werna-werna lagune baik klasik maupun yang modern. Amin. Salindri saben dina sinau. Terus Lin. Lintang panggung statusnya. Lintang panggung ora bintang lho, lintang panggung. Mergo Nggih. Lili. Terus Dri. Drias Moro. waduh. Sastrane dhuwur men. Lho ya iya to. Nggih, Anake panom kok. Nggih. Drias Moro. Ya wis kuwi ngerti ku. Nek miturut informasi napa leres menawi Kang Rama menika tesih trah saking Klaten to, Nduk? Nggih. Trakatene ndi? Trakatene ndi? Cetakno. Soale Bagong iki gampang lalen. Ngono. Ngawangga no. Hah? Trah. Ceper. Ceper nggih. Japer. Ceper. Ngawangga. Rata-rata. Oh iya ceper. Nggih. Dadi Nggih. sih ceper ngawangga kuwi Mas Gareng. Iki ya banyu Klaten ya, Wan. Aku ya Trah ceper dadi kuwi rak pisahe jaman lakon anu Pandhawa Traju wae to. Sampeyan trah apa? Aku traing kusuma rembesing blethok ya aku. Kuwi rebesing WC ati ya. Blethok wis elek lho tekan WC. Berarti jumbleng traing.